Heran juga lho ke Mbah Kacuk iku ya kok ya. Wis tuwek kok kudu mikir tobat malah wedokan. Jenenge wong lanang, cocok. Mana nek tuweke. Iya lanang tapi ndelokke lho napas wis ngap-ngapan kok pikir ke wedokan. Lah ae Tejo karo Karwok padha arep mari ngendi aku sajake ke susu-susu. Jok, Wok, arep mari ngendi? Armin kok arek ngapain deh, Cok? Hale paling nawake barang jarahan ya aja gelem nang ngene. Kenapa, Cok? Iku barang colongan kok pancen ora halal iku. Oh iya. Jok, Wok. Padha arep mari ngendi? Ora usah basa-basi, Min. Ngerti aku to the point ae kowe. Kowe arek nawake barang jarahanmu karo kami kan. Ora level karo kami, Min. Barang colongan. Iya, Cuk, aja gelem barang colongan. Engko ke terlibat karo polisi. Iya bener ngomong. Wis kowe nek arek ngedol iku aja karo kami. Tawake karo sing lain, aja karo kami. Kami mau terlibat barang-barang colongan kaya ngono kuwi. Sapa sing arep nawarke barang kuwi, Jok, Wok? Lah wong barange wis entong, diborong karo Yuratmi. Cash kontan. Nek saru sampean pasti diutang. Yakin nyong. Sepele deh, Cok. Berarti deh dicek oke duit iki wong. Maksudmu kepiye, Cok? Dek kan oke duit. Kita kan arep modal usaha iki dadi agen pari. Ini. Nah, dek memang iso kita ajak kerjasama. Berarti pengeluaran kerja kita anggo modal duit DE. Pas sing mbok omong, Cuk. Nah, perkara duit langsung pas saiki. Min, kowe kira nang ndi rupane? Ya ora mari ngendi-ngendi, ana apa rupane, Jok? Wis pas, Min. Memang langkah rezeki pertemuan maut wis ditentokke. Cocok kepetuk kowe nang kene. Rezeki iki. Ayo kita jagong ning kono, Min. Eneng bisnis penting iki, Min. Jagong kita anak cerita bisnis ngadeg gak enak. Anak bisnis apa, Jok? Kok tumben-tumbene sampean cerita masalah bisnis? Lah wong biasane pahame mau ketongkrongan wae. Sepele. Iki untuk bisnis ketengan iki, Min. Iki bisnis gede iki. Wah, untungnya pun gede. Makanya kowe tak celuk. Iku nak kowe gelem nak ora kami golek sing lain lah ya kan, Wok. Iya, nang gelem tinggal ae, Cuk. Oh iya. Lah wong durung cerita bisnis apa kok wis nesu. Nah, ngene, Min. Saiki, Min, kami iki wis dadi pemborong gede. Nangani nerimo hasil-hasil panen ning daerah kene. Jadi kabeh panen pari wong daerah kene iki saiki penyalurane karo kami. Ya kan, Pak? Iya, bener, Min. Tahun iki masalah pangan kami sing nangani. Lah dadi inyong arep didadekna apa? Pertanyaan sing apik. Kayak weruh mulai nyambung. Iya. Jadi ngene. Dalam penanganan masalah pangan tahun iki kami butuh tenaga profesional sing iso bantu penanganan iki secara profesional. Iya. Sehingga iku hasil petani daerah kene iki ora eneng sing metu karo agen jopo. Nah, oleh karena itulah maka kami arek libatke kuwi. Inyong wis mulai nyambungke. Tapi inyong iki kerjane nang bagian apa, Jok? Kuwe kami percaya ke ngurus masalah marketingnya cocok. Cocoknya ya cocok, Jok. Memang iku keahliane inyong. Tapi inyong kok entuk perang persen. Kuwe iki wong ngurung kerja kok wis takon persenan. Kerja dhisik baru entuk hasil ya kan, Wok. Iya, mana nek wong tuk gaji dhisik baru kerja. Anak, saiki ngene. Inyong kan ditugaske untuk turun ke lapangan melobi petani-petani supaya hasil panine aja didol karo wong liya. Pas, memang iku tugasmu wis nyambung jenius we. Lah saiki inyong nek arep turun maring lapangan, nek ora nanang gawa duit ya ora bisa mlaku, Jok. Priben sih? Maksudnya piye min kok anggo duit? Kowe kan ngrono iku isih ngelobi dhisik urung arek nuku parine petaniku. Ngene, Jok, Wok, inyong kandhani ya. Zaman saiki nek ngelobi karo petani, ora bisa kuwi nek modal abab tok. Ngomong karo petani iku mut kadung ngomong-ngomong bae ya ora masuk. Petani saiki wis pada pinter-pinter, Jok, Wok, ora bisa diakali maning. Maksudnya kepiye lo, Min? Ngene, saingan bisnis saiki kan wis ketat.
saingan-saingan bisnis agen-agen kuwi saiki nekani petani ora gur waktu wayahe panen bae. Isih nyawa wis pada teka ngelobi. Ana sing wae bibit, ana sing nawarke pupuk, racune, bahkan jetore barang ya ditawari. Sing lebih canggih maning agen-agen saiki kuwi wae modal karo petanine sampai petanine panen dengan satu perjanjian engko wayahe panen parine aja didol karo wong liya men mudeng sampean. Masuk akal juga sih diomong Parmin iki, Cok. Maksudnya inyong nek arep medun metuki petanine ya kudu gawe duit gawe panjer dadi menemu parine iku pun sisa-sisa karo juragan liyane. Masuk akal juga pengomonganmu iki, Min. Wes pasti Jok saiki sampean arep ngasil ora bisnis e. Yo pastilah harus berhasil iki, Min. Mosok kita wong kene ora iso tuku pari wong kene yo kan, Wok. Yo nak iso kita kuasi kabeh paling daerah kita iki. Ya wis nek kaya kowe gawarine duite men inyong langsung turun maring petanine. Yo anggo duitmu dhisik lah, Min. Engko nek wis entuk hasil baru kami ganti. Iya men, mbok catet ae kabeh, engko nek wis panen baru kita hitungan. Ya ora bisa kaya kowe lah. Nek kaya kowe ceritane ya mending inyong bae sing dadi agene. Priben sih. Piye iki, Wok? Iya, Cok. Harus engko duit dhisik ku, Min. Ya iyalah gawe panjer petanine. Priben sih, Jok. Kok Wis Wok, kita keean dhisik karo dhek kan. Wok. nek ora ya petanine pada ora gelem. Tapi ki Jadi kita kepiye iki? Mosok kita agen mangan ngopi urung cocok. tenang ae. Kita untuk sementara iki, saurung kita entuk hasil iki, kita mangan ngopi nggon biasa wae. Kon biasa piye lho, Cok? Ya biasane kuwi mangan ngopi nang ndi? Yo nang omah lho, Cok. Ya wis lah ning omah dhisik, engko nek wis entuk untung akeh baru kita ngopi ning gede, mangan ning gede. Ah iki lah, Min. Iki 200 iki pun kami patungan 100 iki mau. Ya, ora apa-apa. Oke, panjeran kuwi dhisik ya. Sing penting ana uang jalane. Dadi nek petuk karo petanine men penak omongane. Yo yo yo. Ngene baru lancar urusane. Ya wis, inyong mangkat dhisik arep metuki petanine. Yo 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 yo. Kula Nek- nuwun. Nek iso hasil kabeh, Min. Gampang serahke karo inyong. Yo, yo. Inyong wis ahline. Piye iki wong mau kita teko orang njaluk duit ene. Lah iya, ya kan dhek sing duit kan. Ya iya. Makanya kita gorene. Lah kok terakhir ujungnya aku sing ngetoke duit kok. Piye? Ki mbek Parmin iki.